Para sederek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan batinan GKJ Purwantara dina Senin Legi tanggal 4 Mei taun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawita ngajak kita bebarengan maca saka lelakone para rasul 7 ayat 17 tekan 40. Kanthi jejer pemimpin kang katampik dening bangsane dhewe. Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa tahun 1994 kawaca lelakone para rasul 7 ayat 35 lan 6. Inggih Musa menika ingkang dipun tampik dening umat Israel srana mungel. Sinten ingkang ngangkat panjenengan dados jeksa tumrap kula sedaya? Inggih Musa menika ingkang dipun utus dening Gusti Allah dados pengageng sarta juru pangluar lumantar malaikat ingkang ngetingal dhateng piyambakipun ing grumbulan ingkang murup. Musa menika ingkang nuntun bangsa Israel medal saking tanah Mesir kanthi damel mujizat lan kaelokan wonten ing tanah Mesir lan wonten ing seganten Tiberau. Tuwin wonten ing ora-ora samun ngantos 200 taun laminipun. Para sederek ingkang rahayu kang nampi sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sederek lelakone Musa iku diceritakne jangkep ana ing kitab Pangluaran lan dibaleni ana ing kitab Pangandaring Toret. Kejaba iku isining kitab kaimaman sakabeng pranatan kang kaparingake marang bangsa Israel iku lantaran Nabi Musa. Lan ing kitab Wilangan daftar sakabeng taler lan tedak turun Israel kang ngetutake Nabi Musa metu saka tanah Mesir. Wacan kitab suci ing lelakone para rasul 7 iki isi ringkesan lelampahane Musa. Gusti kersa nimbali, Gusti ngutus lan paring dawuh marang Musa supaya ngirit umate metu saka pangawulan Mesir lan dadi bangsa kang ngabekti, bangsa kagungane Gusti. Para sederek dumeh Gusti kang nimbali. Durung mesti sakabeh bakal lumaku lancar tanpa alangan. Bangsa Israel saking wangkote nampik Musa nalika melehake sedulure sak bangsa sing padha padu. Kapirsanan ing ayat 17 lan 35. Panampik marang Musa iku ndadekake Musa kudu mlayu ninggal bangsane ana ing tanah Midian sakjroning 40 taun. Lan nalika Gusti nimbali maneh umure wis 80 taun. Raja Mesir sing wis lali marang sang nata Yusuf nate mitulungi sak bangsa Mesir nindes marang umat Israel. Kanthi mawerna-werna bebendu Raja Mesir nembe nglilani Musa ngirit sak bangsa metu saka ing tanah Mesir. Para sederek pasamuan senajan ditampik dening manungsa, ditampik dening bangsane dhewe, iku perkara lumrah kanggo wong kang katimbalan dadi pemimpining bangsa. Syukur dening Gusti Allah kang nimbali lan ngutus Musa maringi sakabeng mujizat lan kaelokan minangka tandha menawa Musa iku estu abdi kang kautus lan kaparingan panguwasa dening Gusti ing urip pasamuan lan bangsa wanci iki. Aja nganti kita malah milih pemimpin sing jane ditampik dening Gusti. Luwih bener milih pemimpin sing senajan ditampik dening manungsa nanging katimbalan lan kautus dening Gusti supaya makarya lelati ing sak tengahing tata urip kita. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos.
Kados pundi cara mbedakne endi pemimpin sing ditampik dening Gusti lan endi pemimpin kang sejatine katimbalan lan kautus dening Gusti nanging malah ditampik dening manungsa. Monggo katuran nyuraos lan pandonga. Duh Gusti, mugi ing gesang sesarengan pasamuan lan ugi sak bangsa kawula tansah nderek ngetut wingking para pemimpin kang pinangkane saking paduka. Bangun patunggilan kang santosa, njejekake kaadilan, kayekten, lan dadi dalane tentrem rahayu kababar. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sederek mekaten renungan patinan mugi Gusti paring berkah dumateng kita sedaya. Amin.